Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa ala ma ba'dah. Qala al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi bi ulumi fid dharain amin. Wa tafsilu hadha mimma dhakarnahu fi rubu'il muhlikat falyurja ilayhi fa idza kana al-amru kadhalik. Kama bayanna kaya keterangan ngarep bi'tibari hadhil ahwal lan milangi la piro-piro tingkah yakhtalifu berbeda apa al-jawab apa jawabane wa inda dhalika inda lam nalikane mengkono-mengkono yakhtalifu ya'arifu ngerti sapa al-basiru wangkang ningali annal jawab al-mutlak ing sedune jawab sing mutlak fihi kuni dalam jawabul mutlak khotoun utawi salah idlaw qala korono lamun ngucap lana maring kita sopo qailun wong kang ngucap al khubzu utawi khubus roti ku afdalul wai utama amil ma'u utawa banyu iku afdal lam yakun mengkoraan fihi ing dalam soal apa jawabun apa jawab hakun kang bener illa annal khubza kejaba sedune khubus lil jai'i kati wong kang lesu iku afdalu luweh utama wa annal ma'a lil adshan kati wong kang ngela iku afdalu luweh utama fa ini jistama'a mengkolamun kumpul apa Al-ju'lan atos fal yang dur mongko becik ningali sapa wong ilal aglabi maring kang lindih fa ingkana mongko lamun ana apa al atosu apa ngelak wa ya atos iku al aglaba kang luwih lindih fal ma'u mongko utai banyu iku afdal wa ingkana al ju' iku aglab fal khubzu mongko utai khubus iku afdalu fa in tasawaya al-ju'u wal-atosh fa huma mengkotai ju' lan atosh fa huma mengkotawi al-khubzu wal-ma iku mutasawiyan iku podo karone wa kadha lan kaya menggunakan keterangan ngarep atau al-jawab wa kadzalim kau mengkono al-jawab idha qila nalikani dinucapakan apa sing diucapno ngene asakan jabinu utawi ombian sakan jabin iku afdalul wa utama am syarabul linufer apa dia utawa ombinan linufer lam yasiha mongko rasah apa al-jawab jawab anu sang ngengkel mutlakon klan mutlak aslan gakan beber beras nam yo lam yasiha lauqila lamun tin ucapaken asakan jabin utawi ombinan sakan jabin iku afdalu iku luwe utama am ada musafra'i utawa ora anane penyakit kuning panakulu mau ngucap sapa kita ada musafra utai ora anani penyakit kuning iku ada musafra utawi ada musafra iku afdol ono ada musafra iku afdol lianna sakan jabin korono jamu sakan jabin iku muradun dikarep nolahu kedue safra kanggo nambani penyakit kuning wa mau te perkara yura tukang dikarepake napa mali gairi kurniani mimma iku fadzalikal ghair mongko te mongkon-mongkon kang liya iku afdalul utama minhu tinimbang ma yuradu la mahala tahale pasri faidan ay faida lamru kama bayanna fi badlil mal iku tetep ing dalem
nyerah no bondo to nafakoh no bondo amalun utawi amal wawa utawi amal ikwal infaku iku nafakoh no wayasul lan hasil bi kelawan infak opo halun opo tingkai ati bahwa tehal iku zawalul bukhli iku ilangi medit wa khuruju hubbi dunya minal qalbi wa yatahayya'u lan kacawis nopo al qalbu bisababi khuruji hubbi dunya minal qalbi kacawis no li ma'rifatillah wa huma hubbillah fal afdalu mongko taikang le utama iku al ma'rifah iku ma'rifatullah wa duna lan iku ing dalam sa'ni sore ma'rifatullah alhalu utawi tingkah yaiku zawalul bukhli wa duna lan iku tetep ing dalam sa'ni sore alhal al-amal utawi amal yaiku al-infaq fa'in kulta faqad hatha mongko teman-teman dorong apa asyara alal amal ing atas biro-biro amal wa balagolan banget-banget tena apa syara fi dzikri fadli fadlil amal hatta talaba nupreh apa syara as-sadaqati ing biro-biro sadaqat fi qawli syara fi qawlillah tegasi syara iku ya Gusti Allah manutai sopa dhaiku iki alladzi kang yukridu kang ngutangi sopa alladzi Allah yang kusi Allah kardon kelawan ngutangi hasanan kang bagus wa qala ta'ala wa ya'khudu ngalap sopa Allah as-sadaqat yang biru-biru sadaqat fa kaifa la yakunu mongko halikaya apa la yakunu ra'ana apa al-fi'lu penggawian tegesi amal wal infaku lan nafakohno yiku amal wa ya al-fi'lu lan infaq wa al-afdhala kang luwih utama tetep sing luwih utama hal lan ma'rifat fa'alam ngerti yo sira jawabane ngene anna tabiba ing sune dokter iku idza athna nalikane muji ala dawa ing atase obat lam yadullah mongko ora nuduhaken apa sana apa sana utabib ora nuduhaken ala anna dawa ing atas dene obat iku muradun dikarepno liainihi krana kahanane dawa au lam yadulla ala anna dawa iku afdalu luwe utama minas siha tinimbang sihat wasyifa ilan waras alhasili kang hasil bihi kelawan dawa walakinnal a'mal tapi ini biru-biru amal iku ilajun iku bodoh karo obat ya ilajun iku tombo lima rodil kulub maring penyakit hati wa maradul kulub utawi penyakit hati iku mimah setengah sen perkoro la yus'aru kang ora dirasa no opo bihima waliban ing dalam waliban ing dalam kaprai fawwa mongko utai maradul kulub iku kabarosin iku koyok belang ala wajiman ing atase wajai wong lamir ata kang ora ana kocongi lo iku maujud mahu sartani man fa innahu mongko setuhune man laya syuru iku orang rasa sapa man bi kelawan baros walau dzukira lahu lamun ditutur apa baros lahu kedue man la yusaddiqu mongko ora beneraken sapa man bi kelawan baros gak percaya wasabilu tawidhalan saiki solusine biye dalane wasabilu tawidhalane ma'ahu sartane man iku al-mubalaghatu iku nemen-nemen no fitanai ing dalem muji ala ghuslil wajhi ing atase basuh wajah bima ilwardi kelawan banyu mawar masaran kelan pamane ingkan lamun ono apa ma'ul wardi iku yuzilu ngilangi apa ma'ul wardi al-baroso ing belang
hatta yastahithuhu sehingga dorong hu ing man man lamir ata apa faratu thanai apa banget muji alal muadzubati dorong al muadzubati ngatasi ngelanggengi alaihi ngatasi ghuslul wajhi fayazulu mongko ilang apa maraduhu para penyakit man fa innahu mongko sedini kelakuan iku lau dhukir lamun titura ketuiman apa annal maksud apa tujuane basuh wajah kelawan maul wardi iku zawalul barosi iku ilange penyakit baros an wajika sangka wajah sira rubbama taraka samane disebut kaya ngono rubbama taraka mongko terkadang ninggal sapa man al ilaja ing nambani wa za'amal anyono sapa man anna wajhahu wajaiman iku la'iba fihi ora ana cacat fihi fil wajhi wal nadrib lan bece masang sapa kita masalan ing perumpamaan akroba ingkang luih parek min hadza tinimbang iki man man la mir'ata ila akhirih fanaqulu mau ngucap sapa kita man utai sapane wong lahu iku tetep iman waladun utawi anak alamahu kang ngolang sapa manu ing walad al ilma ing ilmu wal qur'ana wa arada ngarepno sapa man ayat ruta ing arep ento tetep apa dzalika apa mengkono ilmu lan qur'an fi hifdhi ing dalam apalane walad bi haitsu la yazuru kelawan sekirane ora ilang apa al ilmu wal qur'an anu saking walad wa alima lan ngerti sapa man anna ustune man iku lau amarahu lamun perintahu ing walad bitakrori klan bulan bereni wadiro satiran mempelajari layap ko liap ko supaya tetap la apa ilmu lan Quran lahu mahfudhon mahfudhon lahu mahfudhon ikuti apal no lahu ketwi walad lako lamun koyak tini ngucap sapa walad innahu setuhune ilmu lan Quran iku mahfudun tin apal wala hajatana urano butuh bikran ingsun ila takror wa tirosatin li anna al walad iku yadhunnu li anna ma ingsun perkara yahfadhu kang wis apal sapa walad fil haling dalam saiki yabqa mongko tetep apa ma yahfadhu kadzalik iku kaya mengkono-mengkono hifadz mahfuz kadzalika mengkono-mengkono hifadz diapalno abadan ing dalam selawase wa kana lan ono lahu iku tetep keduwe man lahu walad man lahu walad man sapa abidun bi rabbi rakawula fa amara mongko perintah sapa man al walada ing anak bi ta'limil abidi kelawan ngolang piro-piro kawula wa wa'adahu lan janji sapa manhu ing walad ala dzalika ing ngatasen mengono ta'limil abid bil jamili kelan perkara sing bagus diarep diadiai kenapa kok diwa'ada li tatawaffara supaya dadi sempurna apa da'iyatuhu apa pendorongane taklim pendorongi taklim supaya gelem ngolang ala kathratit da'iyatu apa pendorongi walat ala kathratit takror ngatasi akeh bulan bareni ala kathratit takror ngatasi akeh no bulan bareni bita'lim kelawan ngolang farubbama yadhunnu mongko terkadang nyono sapa asabiyu almiskin kang ora pengalaman kang miskin pengalaman nyono ni annal maksuda sune tujuane iku ta'limul abidi iku ngolang piro-piro kawula alquran ing quran
wa anna ulan setuhune sobi qad ustukhdima, iku teman-teman digunakna sapa sobi li ta'limi al-abid al-Qur'an fa yushkilu alaihi al-amru fa yushkilu mongko bingungaken alih ngatasi sobi apa al-amru perkarane fa yakulu mengucap sapa sobi ma utawi apa iku ma utawi apa iku bali tingkah ingsun qad ustukhtim tu teman-teman di gunakna sapa ingsun li ajlil abidi krono arae biro-biro kawulo wa ana halil ta ingsun iku ajalu luwe bagus minhum tinimbang abid wa azan luwe agung ing dal walid ing dalam sandingi wong tuwane wa a'lamu lan ngerti sapa ingsun anna bisune bapak ingsun iku lau arad dalam ngarepno sapa abi ta'limal abidi eng ngolang abid bapakku nek ngolang dhewe ya la kodar omong ngene kuwasa sapa abi ali ngatasi ta'limul abid duna taklifi lawan tanpa merdi-merdi ingsun bihi kelan ta'limil abid wa alamu ngerti sapa ingsun annahu sedene kelakon la nuksone kurana kekurangan iku maujud li abid kudu bapak ingsun bi fakti haula'il abid kelawan ilange mengkono-mengkono pira-pira kawula fadlan haling ngluwai an adami ta'ilmihim sangka ora anane ngawurune abid ora ngawuri bil Qur'an kelawan Qur'an. Nah, ini sama nih ngerti ini faruba mayata sekasalu mongko terkadang males sopo hadal miskin sopo iki bucah cilik sing miskin faya turku mongko ninggal sobatal miskin ta'limahum ing ngolang abid iktimad dan kalau tetanggenan ala stignai abi ingatasi ora butoi bapake al miskin al-miskin ya wa'alat wa'ala karomilan tetangga ngatasi lomane abihi fil afwi ing dalam ngepuro anu sayang hadal miskin fayan samengko lali sobatal miskin kan gak gelem ngolang lali al-Quran al-ilma ing ilmu al-Quran al-Quran wayab kolan tetap sobatal miskin mudbiran hale mungkur mahruman hale dilinglingi min haitsu la yadri sangka arah sangka panggonan kang ora ngerti sapa hadzal miskin wa qadin khada'a lan terkadang katipu bimithli hadzal khayali kan sepadane iki khayalan sapa ta'ifatun sapa golongan wasala kulun ngambah sapa ta'ifah tariqal ibaha ing dalan menangaken wa qalu lan ngucap tegese bahaya tegese kesalahan wa qalu lan ngucap so ta'ifah innallaha ta'ala iku ghaniyun iku sugih an ibadatina sangga ibadah kita gak butuh ibadah kita wa an ayastaqrida lan Gusti Allah iku sumugih sangga arep ento nyuwun utangan minna saing kita fa ayu manan mongko utain dine utawi dine makna iku li qaulihi ta'ala man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana walau sya'a lamun ngersana sapa Allah it'amal masakin ing akeh pira-pira miskin la at'amahum mongko yektine paring mangan sapa Allah fala hajata bina ora ana butuh iku maujud bina kene kita ila sarfi amwalina maring nasarupno bondo-bondo kita ilaihim ailal masakin kama qala kaya ngendika subhanahu wa ta'ala hikayatan hale nyeritakno anil kufar wa idza qila tusabakan laum kedue kufar apa sing diucapno angfiqu nafaqana sapa sira mimma
ai ba'dhon mimma razaqakumullah, sebagian perkara sing diparingi rezeki dening Allah. Qala mengucap sapa alladzina kafaru lilladzina amanu anut'imu wa natah parimangan sapa kita man ing wong law yasau kang lamun ngersakno sapa Allah at'amahu mongko parimangan sapa Allah. Qalu wa qala al-kufar aidan law syaa lamun ngersakno sapa Allah ma asyraqna mongko ora nyekutono sapa kita wala abauna nora bapak-bapak kita fangdur kaifa kanu kaya apa ana sapa kufar sadiqun iku bener fi kalamil kufar wa kaifa wangdur kaifa halik kaya apa halaku sang kufar bisidkihim sebab bener kufar fa subhana man maha suci Allah idza syaa kang dalem nalikane ngersakna sapa man ahlaka mongko ngrusak sapa man bisidki kelawan bener wa idza syaa man as'ada mongko bahagia ana sapa Allah toman bil jahli klan bodho yudillu nyasar ana sapa man bihi kelawan yudillu bihi kelawan sidqun kathiran ing wong akeh wa yahdiran nuduhna sapa man bihi kelawan jahlun kathiran ing wong akeh fa haula mongko te mongkon-mongkon kufar iku lama dhannu nalikan kufa annahum stune kufar iku ustukhdimu di gunakno sapa kufar li ajlil masakin wal fuqara li ajlillah krono li al masakin wal fuqara au li ajlillah tawa krono arif Gusti Allah thumma qalu wakaling ucap sapa kufar la hadza ora ana bagian niku maujud ra nek kita film masakin ing dalem biro-biro miskin wala hadza ra ana bagian lillahi katuwe Allah fina ing dalem kita wa fi amwalina ra ing dalem biro-biro pondok kita sawa uniku padha anfaqna utawa nafaqna sapa kita au amsakna utawa nyekel sapa kita halaku rusak sapa kufar kama halaka kaya lirusak sopa asobiyu lama dhona ing dalam nalikanya na sopa sobi anna maksudal walid iku istighdamuhu gunakno ni walid gunakno walid ninggoni sobi li ajlil abid korono arai abid walam yasuran orang rasa sopa sobi bi anna ukrana situni sobi bi annahu kan sune kelakuan iku kana ana apa al maksud tujuane iku sabata sifat ilmi tetepe sifat ilmu fi nafsi ing dalam kahanane sobi wa annal maksud iku taakkudahu iku kokoe ilmu fi qalbi ing dalam atine sobi hatta yakuna sehingga ana apa dzalika mengkono-mengkono sabata sifatil ilmi iku sabab sa'adati sebab bagian isobi fi dunia wa innama kana ing pastine ana apa dhalika apa mengkono-mengkono istighdam minal walid sangking wong tua ana iku talat tufan iku angalus-ngalus bihi kelawan sobi fi istijrarihi ing dalam narik sobi ilama marin perkara fi kang yutat ing dalam ma sa'adatu kebahagiaan isobi fahadhal mithalu mongkau ta'iki contoh yubayin kumartelaknah laka maring sirah dolalaman fahadha wassalamualam walhamdulillahi rabbil alamin wa salli ala muhammadah.